mingkar mingkurengo koro akarono karenan marati siwi kok sing benake kowe ngapa Dik? Sing nyuworoke aku lho. Aku ngewangi wong aku ki bojomu tak ngewangi. Disemangati ya bojone ya. Tak tatakne. Sesak napas Dik. Sina wang ras meneng kita Mas Abun iki cangkeme iki ngopo to? Mas Abun. Pripun? Cangkeme MC-ne iki ngopo? Oh, ngrasani jenengan. MC-ne kae ngopo ngono to? Genah bayan ngoten lho. Kok bayen to? Lah lenmu ngeden iki mau jan ngluwi wong uwat tenan lho, Mas. HP L iki jek sasi ngarep. HP L sasi ngarep ki genep pirang sasi hitungane? Ya 10 punjul 9 dina jare. Oh, alah. Biasane kan umumnya 9 punjul 10 dina. nggih. Lah kuwi 10 punjul 9 dina. Mergane piye ki mau, Mas? Mergane sing ning jero ki Urung gelem jak metu. urung gelem metu. Isih penak ning jero. Njaluk anu lho wektu sing apik Oh, dina sing ngono. Lah apik. nggih. Besok metune apa ya, Mas? Ciduk ember barang ki lho Dik ya. Anak iblis to Mas. Sinupa sinukarata mretarata pakaratining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming haji sampun diajeng wis tekan Sumilir iki mau. Wis tekan Sumilir. Aku arep mampir sisan, Mas. Neng endi sayang? Neng Selo. Iya. Aku pengen melihat pemandangan Gunung Merapi Merbabu. Oh iya, cocok sisane mlaku Dik. Lah nggih, aku kancanono ya, Mas. Aku nek rambok kancani ora sida nyanyi aku. Ora apa-apa ya, Dik. Aku ngancani ku adu-aduan. Pokoke aku cinta kamu. Telo apa Bandungan, Duk? Nek Bandungan ya ora dadak munggah ta Le. Bandungan sisan LC maksud. Kok le lambene lho. Ya. Merapi Merbabu monggo. Iya, semengga. Aku kancanono mlaku.
pripun raose, Mas? Biasa. Mbok yo nglegani. Iki pancen kuwi ngono kuwi kok, Dik. Lumayan ngono lho. Ora tau gawe lega wong ngono lho. Jan. Mula uripe ora tau lega. Dongane dhewe soalnya. Balik, Mbak. Kaya merapi. Iya, Kaya merapi.